ya iki ulo marani gepuk i. Beh, kok anyar neh to, Bos? Jarimu kayak ketek, lah saya kok malah ganti ulo. Kok geting aku? Maksudnya kowe wile nyok bar maling nak wani-wanine Rene lah. Kok wis kandel tenan kulitmu? Pakno. Oke, Dik Mintel. Cangkemmu lho, Nyok. Tak tapok kowe engko. Ngene lho. Aku rene karo Kuki Mengar balekne kaos hadiah tole menyisan karo Nunut Salin. Hah? Kok lagi tumo niki tanya aku maling apik koyok kowe. Ndah niyo, maling sak donya koyok kowe. Jelas ayam tentrem gemah ripah lo jinawi negarane dhewe. Lah iya. Tapi kimu tak balekne mergo ukurane kaos kegedean e. Walah, berarti kuwi cara gak kegedean panggambok gawe. Ora-ora to, panggah tak balik tak balik ini. Heh, nyok, gak usah mbok cepot. Nyapa? Kuwi engko masih mbok balikne lo panggah kene sing gelem gawe. Piye to kowe iki lo kaos e anyar. Lagi tas tak gawe pisan dil kok. Keringetmu lah. Ambune koyo ulo ariangon kok sing gawe ya semaput kuwi engko. Di nyatane aku gawe lo ora semaput. Pancen irungmu wis kebal. Lah iya, kok geding aku. Wis nek ngono, aku tak njaluk kopi abis ini iki adul. Heh, kowe kulino ngombe kopi ngono kuwi pora? Piye to kowe iki, Dul? Anane aku njaluk kopi abis siap minum iki, mergo iki kopi kekinian. Angger bareng ngombe iki ning mripat langsung padang mak biar ngantuk ilang. Ya jelas ne nyok. Lek iki rasa Choco Malt Coffee sing terbuat teko biji kopi pilihan dan coklat Afrika. Nek kuwi aku wis paham tul gendut lho bareng ngomongnya aku. Sejene kemasannya praktis dan higienis, harganya lho ya terjangkau. Dadi rasa perlu repot-repot nggodhog banyu. Kuwi aja salah nyok. Lek kuwi kan rasa Choco Malt Coffee. Nah, lek iki yo gak mau kalah. Iki kopi ABC siap minum rasa kopi susu sing terbuat teko biji kopi Brazil terus susune lenyok impor ke New Zealand ngono. Tukune barang ya penak atau ning minimarket karo warung-warung terdekat luwes akeh. Lelek dekat nyapa we ra tuku dhewe, malah ngerayah ngono kuwi. Lah nyapa to, wong ning kene lek enek sing gratis lek nyapa, mbok kon bilang kerak tekan kono goreng. Ho nyok terus no. Kingko tak mau ninggalino kok gak diketok tanganmu aja tekon aku we. Alah, nyapa to ninggalino mbok kopi iki. Kayak ana cekakek lo brengose ben ndak kandel. Mosok cekakek iso marai brengos kandel nyok? Iso. Lah iki buktine brengosmu ndak kandel ta? Lek kuwi ora brengosmu sing kandel. Tapi cangkemmu lho sing nyongot iki nemenen iki. Iya, kok geding aku. Suwun to ya. Ah, lumayan kok kena ngisang melekan. Aku matur suwun tenan ya, Dul. Ora iklane tak ketok tenan tangane. Kok geding aku. Gak pede to weh. Dadi cah nom mentale mboyo sing kuat koyo masing ngene iki. Weh,
Delok ento, awake dhewe yo kene iki lho. Gak isin to, Wek? Awake dhewe sing pakan tok sik apik. Aku lho malah tau dobelejet turut pasar sak suwene 80 dino. Kowe lagek sing pakan ki mentok kaya wis bingung. Kae kan pas gendengmu kumat to, Ndut. Nah, mangkane kuwi, saiki-saiki kowe belajar karo gendeng dingin jagani menghadapi situasi sing mendesak kaya ngene iki lho. Ora ene gendenge bukan belajar iki lho. Sing tak pikirin, Ndut. Nek awake dhewe iki masuk angin terus piye? Iso-iso buangko iki kok. Beh, wong gendeng kalau dia asline sehat kabeh. Kowe tumon to wong gendeng kroan. Masalahe gak tau masuk angin. Kowe lho apa yo roh? Piye to? Kene 10 tahun ya orang gendeng. Oh iya ya, kali ya. Ayo, ayo. Masa ya? Saya tedut. Nyaponeh. Tapi aku gak kuat sih. Kowe dhewe wae ya, otak nang kene. Ngono. Oke. Berarti kowe nang kene dhewe. Yo, Dut. Tapi engko lek ana apa-apane awakmu aja nyalahne aku lho ya. Wes ngono ae. Gak bareng tenan we. Gak duwe tak nangkene ae aku. Oh. Cak ini mah. Oh, kok ra enak. Pa. Hah? Beh, lagek ditinggal di lu tak ya wis ngetokne dagu rek. Aku mangkan wis omong to, Ndut, nek aku wis gak kuat. Lah, alah. Padune ra kuat ngempet nek mau ndoboli wi to. Heeh, Ndut. Lha wis nyapa balik rene nehi. Lah tiba-tiba dalane tan kono dibuntet e di. Wong dhewe jejer-jejer. Masa to, Ndut? Iya. Aku mulai malah mampir jagung pisan. Jagane kenal di. Ya engko nek gak dibaten. Gendut kala liwat kok ora mampir. Prayisin aku. Oh, ngono ya, Ndut. Raimu noe Andri dhewe jek duwe isin kakehan alasan. Lha tak pikir-pikir sing pakan tok dhewe ra penak lho Di. Tenang Di. Tenangnya apa e? Kelo solusine. Iya, masuk ora. Masuk, Dut. Iya. Tapi guru si tok noe. Alah gampang. Sing penting kena dingin nutupi sementara. Ayo. Wotak koyo ngene. Si, sama iki. Si. Apa kudu? Kail. Lah mosok wong-wongan sawah koyo dipasang jembut bariang. Mosok to? Iya, kowe ora percaya to. Jan persis alas. Wah, karena iki alas sejak kalah, Ndut. Terus om, lera pengen tak ido di raimu ya, go. Tiba iki mau uang tenang, toh. Deh, mau nunggu ira kabar-kabar, toh, bos, bos. Di, biar tak malah mau tinggali. Eh, bong jona nah, pora.
bruh. Yo yo bos. Hei! Ini mboyo nek wong rene nglamar penggawean. Mulane sing ra gelem dibayar, peh lah ya momen iki. Ngapa njagani pitik blorok? Ya lek ngendhok. Kali dhewe. Iya toh, suan ya. Mbak Mindol, aku harus mulai. Mulai hendang mulai tetap toh, mulai dadak pawit bareng ya nyapa. Pak No kira-kira tekonnya jek suwi pura Mbak Mindol. Lha nyapa kok ngurusi Pak No bareng? Weh, kene rong cair, bos, bos. Alah-alah, gak ada yang bulet nih, kene ngenteni kuwi to. Sama lo gedini mbak jejel nih lawang lo. Enggak lek lawangku sampai rusak nak kuprok dah semua. Apa kamu tuh? Enggak Mindol, untungnya ada pedot belugu gimana. Tapi itu yang ngono lo tau. Dia lih das usah enggon-enggon. Ya? Nah, ini lo bos, podo-podo melaku nih. Lah yo, padahal cowuyut lho. Tapi ndase gandul iso mlebu ya. Ndas po karet jan. Tepe, bayaran nyiteng arep kelangan das. Kon gak mindol. Ayo Di, kita ayo saman Di. Heeh, Di. Bungkru ngocok, awet dewi ki menyelinap, buk padak ni jalan santai ay. Harus nyapo, nyambi nyambi ke kot ni kono.
apa kowe kok. Ini gendut lihat tuku busi pun yang kali mantan kat mang seorang balik-balik. Kamu yang nyapor, rocah pekok tak kongkon. Nanti yang tak pekok ni Dewi lek beres urusan ni kimang. Delalah kat mang yoranek wong lewat belas sih. Terus kini kar penyilih motor-motor sopo. Alhamdulillah, yo ngene iki lho. Wong lek kulino nantur apik, tukule mesti apik. Pas ana wong bingung, mesti enak sing nulung. Wah, tukang ojek kok maling biayaan. Iya Kang. Ayo nyandi. Walah, tiba-tiba sampean mengumbal suket to Kang. Tiwasan aku arepe bareng e. Bareng rumah sama tukang ojek apa piye? Dut. Lek ngene iki jenenge nandur apik tapi tukule suket. Ayo, kaya galino kae. Mana-mana? Masalah. Wis saiki dadi tukang parkir terin. Parkir piye to, Pak No? Aku loket mangenteni gendut nang kene iki.
kowe lho ya nyapot to Rin kok ngenteni jeng kuwi. Bah. Mentalan patul kek ngesor ora kenek to Pakno. Iya ya Rin. Ngene lho critane iki Bung Pakno. Montore gendut kan rusak, busine mati. Lah bocah tak kon tuku ket mang lho sampe saiki ra balik-balik. Sing gendeng ya kowe wi lho Rin. Wis ora bocah koyo ngono kok sik panggah mbok percaya. Sajane aku wis ora percaya blas Pakno rocah kuwi. Tapi berhubung aku cek ini urusan penting karo ketek kuwi, ya akhirnya aku manut ae to Pakno. Kowe lho gene urusan penting apa karo King Kong kuwi lho. Kok King Kong piye to Pakno? Ketek. Wis to rene arep King Kong, arep ketek kuwi lho rupane padha ae. Kacek ya ora akeh, ngene kok mbok masalah to. Tapi lek menurutku cah kuwi persis ketek Pakno. Wes, iki bocah kuwi kaya ketek ra masalah Rin, tapi jo sampe enek sing ngelem bocah wing ganteng yo gak suka aku. Aku yo luwih ra suka Pakno, Pak mangkane kuwi. Lah yo terus ning critane iki. Nah, ternyata Pakno, sing nolong hadiah sampean kae yo ketek kuwi. Lah, berarti tuh gendut. Piye to? Ketek sing tak omongne yo gendut kuwi lebos. Wah. Aku wis genah dari maling iki. Ki lho, hadiah tak kuperi kabeh ki lho. Heh. Wah, lah ngono sampean ora ngabari aku to, Pakno, Pakno. Yo wis lak nundi duwite. Duit apa? Yo duwite bekakasku sing mok gawe hadiah kuwi to, Pakno. Kuwi nek acarane sukses dan berjalan lancar. Lah wong lomba urung hadiah wis dimaling karo ketek kuwi. Lah kok kowe njaluk duit padha duit jembut. Nang jare King Kong, saiki kok malah ketek. Wis to Rin, arep rupane kaya King Kong, kaya ketek. Padha ae wi lho ya sak batih. Ngono kok panggambunge perkara e to. Sing penting aja sampe enek wong ngelem bocah kuwi ganteng, gak suka aku. Aku yo luweh-luweh ndak suka. Lah iya mangkane kuwi. Berarti kira sedo cair no Pakno. Cair rumah sampe sebatu. Lah terus, saiki ya dia sampe ndek endi? Kono lho, tak seleh warunge Dik Mintul. Wis ndang dikono kabeh lho ya. Lah dalah. Masyaallah. Terus narin, janjine tak pacul ndasmu engko. Nyaponeh to Pakno. Banjane sapa mbok cengklak wi? Oh iya. Teru. Matane ra nyawon. Wis lah ngono aku sik Pakno. Loren, kok mbok tuntun nyapor mbok tumpaki. Kowe jane budek apa piye to, No? Dome busine ra enak, menggah tekok. Kok. Iya ya, Ren. Pentok kabeh, Dut. Untunge awak dhewe mung ndang blayu. Jaduk oleh dipentungi wong akeh. Lah terus piye iki? Lah terus piye diasmu iki? Pokok cangkemmu kuwi aturan lho ya. Aja syukur gagap lek kowe pengen selamat. Oke. Eh, Bos. Jane enak apa to kok rame-rame? Jare Mintul nek babi ngepet ya, Bos. Heh. Babi ngepet. Nang ndi tak kewep ruane? Jare Mintul wis mlayu e. Jo layak pirang-pirang dina duitku ilang ae. Bae usah babi ngepet to. Jadi duit kocok kok piye, Bang? Ini jane dong ora tondut. Sing dimaksud wong-wong awake dhewe iki lho. Yo. Wih, raso ngatur cangkemmu toh. Awet diwin gue, kamu kepuk wong-wong kayak piye. Piye, Bos?
Ini loh bos, dari koncoku ki mang, babi ngepetnya lo melayu rowo no. Iya toh, ndut kok ngonoi. Aduh, pilih toh. Dan godaken selado kengko. Ayo ayo ayo. Pemuda lek minim pengalaman ya wis ngono kuwi lho Di. Senengane gerubyak kuwi tok. Ora dipikir dhisik. Godak krana kengko lho, mbok sampe dobol apa ya mungkin petuk tebas, bos. Long babi ngepete lho ning kene. Eh to Di. Aduh, ngapa teplon? Gue iso ngatur cangkemu pora. Kok sampe warga rene neh memet adewe kiko? Warga rene mbok yo ben. Apa yo mungkin roh lek babi ngepet awake dhewe? Mergo awake dhewe salin, eh? Aduh, dancuk. Lah kok tenanan nek mung ngaplok. Nantang aku ya, we. Ayo. Wah, imuno. Buribut. Cok. Awakmu totol tibake. Kat mang ye. Ngono kaya ora kabar-kabar. Hih. Barang yo meneng ae anggone. Bos, bali oh bos. Ki lho babi ngepete bau nek kene ki lho. Bali oh bos. Ti ti ti. Eh bakal metu. Kok lu ngaso ngutok. Tolong, tolong. Ini lho tuh patras ndak dibabi ngepet nang aku karo Mukiti. Tapi tujuan aku rene iki mung arep njigo seragam. Heh to Di? Heeh. Lah ngono andene polahmu koyo maling. Lah lek gak tak gawe cara koyo ngono, awakmu kuru aku mesti sok lho tuh. Lah nyapa? Lah aku kondisi setengah bugil, Lek. Lah ceritane koyo ngono to, Dit. Heeh. Masalahnya aku lek gak nggawe seragam kuwi, aku ora iso kerja, Tul. Kowe lek kerja apa? Ya kerja nang kantor to, Tul. Ki kantor opo lah? Kantor apa kedi? Wulan cangkemmu no e, sing kerja lho kowe, kok malah takok aku. Kantor dinas pengairan, Tul. Eh, tapi bagian lep, Tul. Loh, jare kantor, Ndut. Kok lep? Maksudnya yang sebelah kantor gue enak sawah yang ngelol tol. Gue ikut dilepi terus. Ini tuh, Ndu. Gue sih, ngono seragamu buat jikok gak apa-apa. Tapi aku yuk pikirin lo. Lah, nenek perkara mikir awakmu yuk sekat dien, Tol. Tapi awakmu aja yang rapeka. Cangkemmu ilo, Ndut. Karena ini sopo ya yang kira dipikir celengan togok ya. Maksud kuwi kowe tak kon mikir ijole sabun karo tenagaku ngubahi sandanganmu kuwi lho. Walah, tak pikir lek tentang asmara kita. Ada masalah kuwi to. Wis gampang. Saiki juga sik ndang seragamku. Yo. Beh, aslinya aku wis suwi lho Di mendak merasa karo Midong. Enak lek pitung taune. Ya lagi iki aku wani ngungkap nih. Yo sing sabar to, Ndut. Mas yo mintul mbok enteni sampe 50 taun. Paling ora ngerah diambus we. Ula raimu. Oke. Nyong lo. Oke. Kana belum. Rai. Alah, Rai rapatnya jaji ya kok. Kirang to. Alah, gak usah akeh, satu sae. Ya. Walah, lek modele duit bae nek kono to, Ndut. Peh-peh. Biasane aku ape umbah-umbah tak rogo isik lho sak-sak iki. Ki mangko ora. B.
Berarti Anda belum beruntung, Tul. Lah. Piye, Tul? Aduh, aku kudu ngomong piye, Kindut? Ya omong apa ngono lho, Tul? Ampre aku karo mung ben selamat. Tapi aku gak kulino ngapusi, Ndut. Kita sapa bagi Roman wi? Alah, sing penting awakmu ku gawe seragam lak ya beres to, Di. Raimu lho. Wes lah kok terus ae. Iki le Mas, kadung tak gene kopi e. Ya terus sapa ki engko sing ngombe? Walah. Wes, aku mung ngrungokno kopi e. Ayo, wes, ndang ngombe dulu. Aku yo gong, Bas. Yo. Kon Mbak Mindel. Oke. Cek, Bos. Ya. Oh no. Nol e. Cangkemmu meneng wae lho. Ora roh apa-apa ngono. Wis kok mentah enak-enak. Eh, saline nek mburi kono lho, Dut. Iya, ya. Iki gak mbok tambahi. Wes, beh tekeken pisan lho aku. Kat mangok pal kurang ae. Wong wedok ya wis ngono kuwi lah. Angger bare oleh tek-tekan mesti shopping. Walah. Ketek mbak wis nek kene to. Dut, metu wae. Pinter, Wendut. Di, tiba kau samperin lagi ero lah aku pinteri. Pinter patak mui. Karpu lo piye, wong tua iso mbok tanjur sak yen-yen. Leh, ki mengaslinya aku arep ngabari awak murin. Leh, kilo aku lagi mari salin.
Lah kok kowe wis kesusu rene lho. Ngono ritek kaya ora kabar-kabar. Terus aku arep ngabari piye? Lah wong posisimu nek ndi lho aku ora ero. Lah iya. Lah ya matamu kuwi. Wis gorene duitmu balekno. Iya ya, Ren. Lah terus ndi? Ijo lelek ku nukokne busi mang. Lah. Busine piye mang mbak tukokne pisan ta? Piro? 20.000. Nah. Wes rasa susuk, peken susuke. Terus duwite ndom-ndom kabeh sampai entek ra apa-apa, Ndut. Sok ben nak kerja, aku tak nggae sing pak tok ya. Dik, sing sabar. Penting sok ben awakmu nggae seragam komplit lah ya wis to. Lah sementara gawe seragam separuh sik kan gak popo. Lanjut, ki tenan ya, sesuai mokene aku kabeh. Ya iya to, Rin. Aku karo awakmu kadian kaya nek balung rine to. Ya ya ngono lho, Ndut, jenenge boloi. Ya wis ngono, Rin. Aku tandang balik dinas nang kantor. Selak telat yo. Masalahe kantor kuwi saiki wetat lho, Rin. Oke, Ndut. Tak dongakne semoga lancar dan sukses. Amin. Ayo, Blon. Dut, kowe kok ngawur to? Awake dhewe iki melok njogo warunge Mintul. Lah nyapa kok bingung? Kan wis dijogo anak buah. Mangle wis tak opahi. Gak nyawang kowe. Oh, ngono ya. Jane ketek-ketek kerja nek kantor opo to. Regame aneh. Anjen gendut itu kadang yo aneh. Mas yo rupane lek koyo ketek. Tiba ya cek di welas karo wong tuwa. Ya, tak tukak-tukakne awet ya ketek ya, Dut. Awet sehat. Pagkakasian rapena ito yoyo.